Iki pendeta yang kendali sodo. Anoman senggana aran ku ya Ramandewati. Budayatmu. Mbok rewangi malih ulus njimbung aku ora bakal pangling karo dapurmu budayatmu. Weh, ladalah. Kok rewangi mung nginung kajaba kang pansang golek marang Ticing Widawati. Ya. Mongko saiki mapan ana Kusmaneng Ayu Dewi Bratajaya. Weh, ladalah wangune. Nadyan mung gari badan sukma. Wangune budayatmu ora mendha mal kepara. Ndodro anggone bakal ngayunake marang Titising Sri Widawati. Ya. Wah. Ora pati ndugamana tenan dosamu kowe. Weh, budayatmu ora gelem sumingkir. Iki Anoman sing bakal ntrenggalangi marang kowe. Weh. Ora gelem sing tak bruki. Gunung Ungkal mbuh dadimu kowe, budayatmu. Wah. Wayang Anoman. Man. Kowe ngopo, Man? Iki Gunung Ungkal. Walah, Man. Aku jembuk berenang gunung ya, Man. Bondo kuntakmu mergo dolanan gunung. Wes aku mertobat, Man. Ku tak bali. Yo, bali yo budayatmu. Kowe janji ra bali, cek ngganggu gawe marang omongan Pandhawa. Oh, kelakon mbuh dadi. Wes aku tak bali ya, Man yo. Yo, kono bali yo. Wis bali, Man. Dah. Esuk maneh dosamu kok sing nglambrang. Goleki Titising Sri Widawati. Manitis ana Dewi Sembadra.